Wes mul. Wes, beli. Kewan apa sing rusak kayak gini mul? Kewan apa? Manuk yo. Pengen tak cukup apa? Suarane anak tapi ora bisa didelok ya. Oh, jan ora katon nang HP. Teng bae. Oh, nek sekang kene jae katon jae yo. Jan ora katon. Pak Muklis men buku-buku apa kowe mul kerjane mul kerjane apa